Bapak Ibu guru saha kanca-kanca sedaya. Ing kesempatan menika kula aturaken pambagian pambekten dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh lan mirengake presentasi kelompok. Mugi-mugi tansah keparing sehat lan kebahagiaan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula aturaken panuwun ingkang saestu dumateng Bapak sampun maringi saha pangestu lan dumateng kanca-kanca sedaya ingkang sampun paring dukungan supados acara menika saged lampah kanthi lancar. Kita kedah tansah puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala amargi kanthi rahmat saha pangayoman menika kita saged makempal ing papan menika kanthi wilujeng. Tujuane kanggo nindakake presentasi babagan salah satunggalipun budaya ing wonten Tulungagung yaiku tedak sinten. Saderengipun mlebu dhateng acara kula badhe ngenalaken rumiyin. Nami kula Rarana Haji absen Jenggoto 6 saking kelompok kalih. Ingkang badhe ngarengi acara presentasi budaya ing ingkang kinamatan ing acara menika kula badhe ngandharaken laporan kanthi urut ingkang wis dipun sampaiaken. Di panjenengan kersa mirengake kanthi omong. Ing isi laporan yaiku pangatan ingkang diwacake Abdul Bidana Sari nomor absen 34 sejarah ingkang diwacake Fakih Salahuddin Asari nomor absen 16 Pranoto Saha ingkang diwacake Kamelia Avanin nomor absen 20 makna simbolik diwacake Fitria Nurlaini nomor absen 17 ingkang ngemot informasi digunani kegiatan kebudayaan dan tradisi masyarakat Tulungagung yaitu tidak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang para pemirsa. Perkenalkan kami kula Abia Eka Sustiana Said. Tedak sinten utawi tedak sinten inggih menika upacara adat Jawi ingkang diandharaken Istana Hidraul Kompetisi. Ingkang disebut Hidraul Kompetisi ing nalika bayi usianipun tiyang langkung keturunan kabupaten Jawa. Tiyang langkung loro-loran kalendeng Masehi. Nalika arek-arek sinau manggas langkah tujuanipun inggih menika kangge membawa sobat Islam ajeng-ajeng supaya saged dadi pribadi ingkang migunani saha membawa berkah wonten ing desa. Ugi ngaji sesam bekal ingkang sae cekap sinuntung anggaran kula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa kang kula hormati. Pangaken nami kula Farhan Salahuddin Asari. Kula badhe ngandharaken sejarah tedak sinten. Tedak sinten punika upacara adat Jawi ingkang nengeri wekdal sepisanan putra alit nindakaken suku wonten ing bumi ingkang tegesipun nindakaken suku ing bumi. Upacara punika lumrahipun dipunlaksanakaken nalika bayi yuswanipun kirang langkung 7 wulan kalender Jawi utawi kirang langkung 8 wulan kalender Masehi. Nalika anak wiwit sinau lenggah lan mlampah. Upacara menika nglambangake perjalanan sugeng lan pambengan ingkang badhe dipunajengi putra. Kaliyan pinten-pinten perlengkapan lan simbol kagem memandu lampahipun. Tujuan inggih punika kagem dipuntindakaken dados bentuk panghormatan kaliyan bumi saha dados pangemut kagem panghormat kagem manungsa badhe wigatasipun relasi antawis manungsa ndedonga lan lajeng-lajeng supados anak dados pribadi ingkang migunani lan nggawa berkah ing gesangipun serta njagi sesambetan ingkang sae kaliyan Gusti alam lan sami. Cekap semanten andharan saking kula menawi lepat nyuwun ngapunten.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa kagem pangaken nabi kula panuwun dadi ngandharaken prameswara upacara adat tunggal yang sepuh miwon dawa pangirtu saking para leluhur taun purwados lagi kalih lumampah ing ras jeneng dipunmana bayi dipuntuntun ninggak jeneng dipunmana 3 ninggah ondo tebu bayi dipuntuntun ninggah lan mandhap ondo saking tebu sekawan lebet ing kurungan pitik bayi dipun lebetaken ing kurungan pitik ingkang dipun paesi gangsal milih barang anak milih barang ing kurungan 6 nyebar undhik-undhik bapak lan tiyang kapur nyebar arta receh lan beras goreng 7 siram banyu sekar siraman anak dipun siram banyu sekar siraman 8 kagem aguman indah anak dipun agem aguman indah cekap sematen andharan kula menawi kula enten tepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebudayaan menika paring piwulang luhur dumateng kita sedaya. Kita sedaya tansah ngajeni, nguri-nguri lan nglestarekake warisan leluhur dumados orang sirna kelangga jati diri bangsa. Mekaten presentasi saking kula matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun